Ya Allah, Pre, deloken. Hancur berantakan. Ya Allah, Pre, deloken. Banjir nduk sekorone munggah, Pre. Kae adikmu digawa metu montore ke. Iki curigane sapa, Nok? Nar. Heh. Sapa? Yo, alah. Ya Allah. Blek piye iki? Heh, kon ndang metu. Metu nduk dindang metu digawa metu. Digawa metu ndang. Ora usah ngenteni sat. Baik, weh. Selatannya ajur, Lur. Weh, warung-warung. Teko kene nah, guys. Mbak ya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.